Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu, lan para sadherek sadaya ingkang kula hormati, puji syukur sumangga kita panjataken dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awet wonten ing enjing menika kita sadaya taksih pinaringan rahmat, kasarasan saha karaharjan satemah kita sadaya saged kempal wonten ing Balai Desa Hargawilis menika wonten ing adicara sosialisasi pencegahan virus corona. Bapak Ibu sadherek lan sedaya. Bapak Ibu sedaya mangertos menapa sejatosipun virus corona menika? Virus corona menika minangka virus ingkang asalipun saking Wuhan, Cina wiwit wulan Desember 2019. Ananging ingkang ndadosaken ajrih inggih menika virus menika sampun wonten ing Indonesia. Lan sampun langkung saking 100 kasus saking virus menika. Virus menika ugi njalari satunggal donya menika kathah kasus ingkang jumlahipun sampun ewon-ewon. Bapak, Ibu lan sadherek sedaya, virus menika saged jangkit dening tiyang sanes saking kathah bab. Kadosta saking spesies kewan ingkang beta virus menika, ugi saged saking tiyang ingkang kajangkit lan mangke wonten kontak fisik kalih tiyang ingkang sehat ananging awakipun saboten sae. Bapak Ibu sadaya, virus menika dumugi dinten menika dereng dipun temokaken obat saha vaksin ingkang kangge nyegah virus menika. Mila sumangga para Bapak Ibu sadaya, kita sedaya saged antisipasi dhateng piyambakipun supados mboten kejangkit dening virus menika. Lan ugi WHO sampun netepaken bilih virus menika minangka pandemi global ingkang ndadosaken ajrih sadaya tiyang. Bapak, Ibu lan sadherek sedaya, virus menika saged kita sedaya cegah supados boten nular dhateng kita. Wonten tips-tipsipun inggih menika setunggal mimik toya pethak ingkang langkung kathah. Ingkang kaping kalih rutin wijik saha wundu kangge tiyang muslim. Ingkang kaping 3 inggih menika dhahar-dhaharan ingkang kathah gizinipun ugi dhahar buah ingkang kathah. Ingkang kaping 50 inggih menika olahraga supados kita mboten aras-arasen. Kaping gangsal inggih menika ampun kontak fisik riyen kalih tiyang sanes. Ingkang kaping 6 stay wonten dalem kemawon. Sadaya garapan menika saged kita garap saking dalem utawi wonten ing pendidikan sampun dipun tetepaken minangka dumugi akhir Maret menika sekolah menika diliburkan. Ananging sadaya tasih saged sinau mawi daring utawi dalam jaringan utawi sekolah online. Ingkang kaping 7 inggih menika priksa dhateng unit kesehatan utawi puskesmas. Mbok menawa kita tiyang sehat nanging kita sedaya ugi kedah mriksaaken piyambakipun dhateng dokter supados boten menapa-menapa. Ingkang kaping 8 inggih menika ndedonga. Kita sedaya minangka tiyang ingkang biasa boten saged menapa-menapa manawi boten nyuwun dhateng Gusti Allah ingkang Maha Agung. Bapak Ibu sedaya, sumangga kita njagi kesehatan kita piyambak-piyambak supados boten kejangkit virus ingkang bebayani menika. Mekaten kala wau atur saking kula, menawi kathah kalepatan kula nyuwun pangapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi
warahmatullahi wabarakatuh.